Mbak Ayu badhe tindak pundi badhe pasar Mbak dingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean opo ora wedi nimbang nganggur kula purun ngancani leresan alias kebetulan bencane kathah rodo kapotan yen turun enggal-enggal ngrencangi tekan omah mangke kula pari badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo kanggo gak pate-pate ning Semarang Mbak tuku gelang apa anting-anting joso malang ya ben rondo dijamin komplit lho Mbak iya iya ora apa-apa iya ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi badhe kondangan dingaren kabeh ora numpak taksi opo ora wedi nimbang nganggur kula purun ngancani leresan mas alias kebetulan lencane kathah rodo kapotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula pari Lara Jaya Channel topel wong lekan golek momongan niki kanca napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar pae lan rondo kanggoku gak pate-pate ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting joso malang yo ben rondo dijamin komplit mas iya iya ayo Mbak dak pundi dak rini arep lunga ngendi badhe pasar Mbak dingaren tindak wae ora numpak taksi opo ora wedi nimbang nganggur kula gelem ngancani